Kewetang. Nggih. Engkang adem napa anget? Lah wong lagi panas-panas saiki ya sing adem. Tas ancung. Nggih. Tas. Nggih. Iki ndoro njukane. Gawe wedang kaya gawe apa suwe banget. Wis ana mburi bae. Bih, Doro, kepripun. Gawe tang apa sih? Bih, rasa kenal. Gawe tang ora pecus dasar congos. Ya Allah, Gusti, majikan laparane sih kaya kurang arti sopan santun acan. Nah, apa ya? Halo, Yang? Iya, sayang. Ya. Pas dim. Aku nang omah. Oh ya, nang omah. Permisi. Kepri naik jalan yo. Oke, jemput ya. Oh iya, iya wis. OTW ya. Ya. Hati-hati. Ayo Yang, izin di situ yang tolak aku. Kalau izin di jinan, ayo. Yang, dewek kan is pacaran. Arep ngapa-apa kan bebas iki lho. Bebas maksudnya yang lah. Ya intine bebas. Bebas sing manut nyong iki lah. Nyong manut priwe lah. Loh, ya manut sing lawegah lah. Lah. Yo anggar ora kaya putus lho. Nah, aja kaya gue sing apa, Mas? Ya wis anggar ora gelem kaya gue. Dek putus bae. Ujar-ujar cabatan kok Pak. Jadi naya lah, jenujarku setia malah kayak buruan, marah bener. Kau sih ngapa dengan Iblis? Tinggal. Yo ngapa sih? Terus apa? Ya yang minyong lah. Anu kau beli sih bikin nih? Kayak apa? Ora gelem kepri wae. Ya mbuh pokoke nyor gelem bae. Astagfirullah. Ya wis, ayo wene lah ora patut jawabane ngene iki bali-bali karo ya.